by bit, creative imagination began to begin with a new art form. Makes me feel I belong to someone. Thank you.
Wah, dari sulo, weh. Dan menang nggak terlak? Awan barang kok. Lemahnya anak muda. Areh, yon yon. Bukan harus duding-duding nulis bangkit lah, bangkit kita ngewangi lah dia. Ngarengi saran jadi lah. Tapi aja motivasi yo. Mengesel-kesel kan mari kayak motivasi, kayak nginum. Asia. Tembak kayak mau kecilin mau geblok malah ngajak sing iki sikat lo. Iku ngeserem iku pas sikil. Iki. Sing sikil mung lho. Nah, iki. Yo oh. Mati lho batangnya. Ya ngeser kan enggak? Mati kok. Nah, titik nih blok. Ih, gara akan tunjang iki yakin lah aku. Ya kan tunjangnya segede aku ya kedua ya. Harga mau lo wes. Rendem juga tem. Mas. Jarane kok ngesor meneh. Eh godreng kok apa kowe pucuke, Mon? Ya wong ladang. Iki godreng ya iki. Ya. Iya. Iki sing serapet iki, Bek. Nak waru iki. Pucuk kampung berarti ya? Iya. Ini kono kira-kira atu. Bener kasih. Bener krungu ya kene. Heeh. Pati wot. Ya kaya wis bener kasih. Lambene tok sing landet. Nangarane kurang tajam. Mati. Eh, kok goyang? Lok. Nek sanggup, Dik. Pembangkit swes tuh turun tangan. Mangga sik di harus dilajari. Gali iki ojo otot. Nggo. Nggo salah. Ya. Ayo blok. Tapi ngomong wae lihat ah. Tangkem tok sing ngombo. Goloke kecilian sih, matae males. Wis engko parang. Nembe bacok ya. Menggali dulu, baik enggak. Tapi api, ay ngapain menggali? Mau ke sarat gali ke ayahku. Enggak, neng dibuat ngesor neng enak api. Ya kok kau ngesor gali iki, jadi kan telain disik. Tapi enggak apa-apa, ini bisa api kok. Enggak jadi, ini api. Jalan kulukas. Percaya lah, anggrek iki ditarik kabeh wong iki. Ambruk. Wajah banyak mulut gue. Itu buat-buat canggung mulut. Wih, sampai kena ngendian. Apa lek, lega wanya. Ya santai kumur ya. Tumpak di tengah. Itu loh ya tes metu bi. Itu kita mulu. Iki kena ngoyak gede. Kau film aja kang loro ini. Mak lagi. Itu non ya. Kalian. Enggak usah terus asa, penting gantian kalau ngono. Jadi ini bareng nah. Allah gak ngeri dari gua. Berjoa tuh gak gua nginum. Bro. Mun. Pakai main langsung goyang ya. Gak boleh. Ngetok sitok gue langsung goyang nih. Iki ne wit ya. Yo. Nah, oke. Okay. Apa itu? Enggak. Pasti goyang. Apa kau kali harus ngetok? Kena lihat aku jangan ngetok. Kondisi, ini lagi kau nih, kau nih. Ko, hey, kondisi. Eh, blak. Income. Sudah. Ya. Gambreh, lambe. Cek ngangi wae ngono. Nonton dulu lupa aja sak tenggelam. Dia iki enggak dijimut nek kasih terapi. Ngangger. Ah. Iki positif iki. Positif. Engko akar iku. Tenggelam dalam kemesraan. Untuk landep iki bloke. Sopo iki? Lo. Ya Allah. Oh, boleh. Ya wong aku lu nyenggol gila-gila gini ngarep. Nyenggol pas itu ri. Iku mau punya iku, Mas.
gampang ini lho, blok. Telos nyenggol di. Yan mandek nih saya, Yan. Hei. Cucuk park nih, Yan. Nah, kurang ngale. Nah. Mati kok. Otak kok manggil lucu. Pangkong. Pangkong. Sing retone 350 iku. Koplak kana, balas koplak kana. Dilajari terus. Oh, apa dilajari? Pinter. Tar mau lonjo. Iya, ya tenan muka ini dudeng lho. Dikeret men iku men goyang ngetok iku mah kon dudeng. Ngerti. Lek. Ha. Alah, tolok yit. Alah, wis. Woi, pasing kok asing kuwi iki. Wis, mamaku ngono iki. Sambat ngomong iki poso ini kan wewe mamak iki. Jember ro nyekel ya. Dicelak lho. Kayut yut serahan ambek Yudi kayak golek Yudi tenan niku. Kowe enggak iso kowe iku. Enggak cekel nang anone ya, mereka enggak lepas. Cek ngarep ya. Jalan, jalan. Rata ini. Penuh dengan emosi. Iku orang akar tunjangnya iku. Iya, Lek. Wis ora nyerah lah yang ngomong kok ngono terus. Ora sido lah. Aja ngeluh nek jenenge Rian iku. Lah kok iki kesel gantian. Tai, tai. Jadi wetenge ngene isine karek nginum gak eneng jadi angin tok. Madang sayur terong karo sok pandem. Delok ya, dikutingin delok kae. Nek aku enggak mikir kae. Iya. Ayo piye arep sing gede mau karuan sing akare mekro. Entuk langsung tiba. Entuk langsung tiba. Apa ini? Ya kan, itu kan. Klik tapi. Ya kan net, iki kan net nang ngono. Gedhe nang lho. Nang go sing so iya. Iki lho iki, lho gawe tak buka wae. Hei, no.